Muqaddimah Al-Fatihah Musannif Hadal Kitab Al-Fatihah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu Ahkamit Thaharati utawi kitab martelaken pira-pira hukume sesuci. Wal kitabu utawi lafaz kitab lughatan ing dalam cara lughat utawa bahasa iku masdarun minangka dadi masdar. Bimakna dhammi kelawan maknane ngumpulaken, wal jam'i lan tegese kumpul. Wa istilahan lan ing dalam secara istilah iku ismun jeneng li jinsin maring jenis minal ahkami saking pira-pira hukum. Amal babu utawi sedarani bab iku fa ismun mongko isim utawa jeneng linaungin kedue werna mimma saking perkara dakhala kang mlebu apa ma tahta dalikal jinsi ing sak ngisore mengkono-mengkono jenis. Iki tasih babagan bahasa. Kitab nerangaken hukum-hukume sesuci. Iki minangka kitab pertama utawa bagian pertama saking kitab Fathul Qorib menika menerangkan tentang hukumipun bersuci, tentang seluk-belukipun bersuci. Sebelum tentang pembahasan napa itu bersuci, Kiai Musannif utawa sing nganggit kitab menika menerangkan secara lafal utawa harfiah rumiyin. Sing derengane kitab niku maksudnya secara bahasa niku perkara sing ngumpulaken, perkara utawa kumpul. Terus secara istilah kitab niku maksudipun sing nerangaken utawa jeneng sing teng mriku nerangaken jenisipun pira-pira hukum. Teng mriki niku diantarane hukum kitab Ahkamit Thaharah, kitab sing nerangaken tentang hukum-hukume bersuci. Nanti ada lagi kitabul janaiz, kitab-kitab tentang bab bab niku mangke sak sore kitab nanti bagian lagi dibagi maning. Dadi kitab niku secara global mangke tak tentang sejroning bagian kitab niku mangke ana digawe bab-bab malih utawa nek cara teng kitab niku faslun malih ngoten niku. Iki namung secara bahasa mawon sepintas kita aturaken. Terus sing jeneng bab niku fa ismun li jinsi linauin mimma dakhala tahta dzalikal jinsi. Dadi kitab thaharah mangke nerangna bab banyu, mangke bab ngilangna hadas cilik, mangke ngilangna najis, ngilangna hadas gede niku bab-bab mangke wonten dibagi lagi menjadi bab. Jadi kitab niku secara global bersuci, nanti dibagi lagi menjadi berbagai pinten-pinten bab niku secara urutan tenggene kitab-kitab biasanya ngoten niku. Wat thaharah ya istilah thaharah utawa lafaz thaharah iku bi fathit ta'i kelawan den fathah ta'e wat thaharah. Lughatan secara bahasa iku an-nadhafatu bersuci atau bersih. Wa amma syar'an secara syariat atau secara istilah fa fiha mongko iku dalam kalimat thaharah, istilah thaharah iku tafsiro pira-pira tafsir utawa pirang-pirang sing nafsiraken kasiratun kang banget akeh minha setengah saking tafsir makna thaharah secara istilah qauluhum utawi pengendikane ulama utawi thaharah iku sing diarani thaharah iku fi'lu ma nglakoni perkara tustabahu kang amrih den penangaken bihi kelawan ma apa as-sholatu salat. Secara istilah niku kathah sangat sing gawe definisi yang namanya thaharah. Ulama-ulama itu sendiri-sendiri gulingarani definisine thaharah niki, tapi sebagian sing teng mriki dipun sebutaken yaitu perlakuan atau perilaku sing teng mriku ndadekaken salat niku dadi boleh dilakukan. Tanpa niku berarti salat boten saged dilakukaken. Nah niku sing jenenge bersuci. Sebab sholat minangka syarat ben dadi sholate niku boleh utawa sah. Ai min wudu'in tegese saking wudu itu masuk thaharah bersuci. Wudu berarti menghilangna hadas cilik.
Wa ghuslin lan adus menghilangkan hadas gede. Wa tayamumin dan tayamum penggantine wudu atau adus bisa diganti dengan tayamum ketika keadaan-keadaan tertentu. Ini secara global mawon. Wa izalati najasatin dan juga bersuci itu juga mencakup menghilangkan najis. Itu juga masuk toharoh namanya, melebu kategori tahun toharoh. Jadi dari wudu, mandi, tata cara tayamum, terus tata cara menghilangkan najis, itu semua masuk lingkup toharoh atau bersuci. Amat tuharoh tu, anapun utawi tuharoh, nek mau toharoh, niki tuharoh, bidomi kelawan den domah, maksudnya di domah to'e, niku fa ismun, iku nama satu jeneng, libaqiyatil ma'i maring turahane banyu. Toharoh nganggo tok sing di fathah niki yang bahasa Arab niki. Niku maknane bersuci, ning tuharoh niku maknane banyu luwiyane nggo bersuci. Niki luwiyane banyu niku luwiyane banyu. Oh niku istilah mawon. Sepintas mawon. Walamma kana mongko ing dalem nalikane ana. Apa alma'u banyu iku alatun dadi alat. Dadi perangkat litoharati kedua sesuci. Istabroda mongko nglakokaken sopal musonnifu ki musonef niku sing nyusun kitab. Gitu nanti nang pesantren itu darani Mbah Musonef. Darani Mbah Musonef niku napa ulama sing ngangkit kitab niku. Istilah musonef make teng kitab-kitab niku maklume ngoten niku. Wong apa sing ngarang kitab. Istatroda mongko nglakokaken sopal musonnifu musonef li anwangil miyahi maring pira-pira warnane banyu. Setelah babagan bersuci diterangkan secara istilah, niki lajeng Mbah Musonef atau singarang kitab niku lajeng membahas masuk pembahasan tentang alat yang untuk bersuci yang paling utama, yaitu satu air. Banyu niku jadi alat sesuci niku secara umum nanti niki secara global mawon alat sesuci yang lazim itu satu banyu, nomor loro penggantinya ketika terjadi sesuatu niku bisa dengan debu niku turop niku lemah garing sing ana blebuge niku turop. Jadi mangke nek tayamum niku menggunakannya turop niku lebu niku lemah sing garing. Dan itu alat sesuci. Ada satu lagi tapi tidak lazim di madhab lain niku termasuk alat sesuci itu api, banyu apa geni niku juga alat untuk bersuci tapi tidak lazim. Sing umum niku siji banyu, loro lebu. Sing ora umum geni. Dalam madhab lain ini sebagai perbandingan itu ada yang menjadikan api itu alat untuk bersuci, termasuk dengan mengambil bahwa wong sing isih duwe dosa niku padha karo wong sing urung suci, bisa disuci dibersihi niku engko diobong nang neraka. Mulane geni pun alat untuk mensucikan. Niku nek gadukane karo sing manten mengana. Gadukane malih madhab niku nganggo patokan misalnya jenengan ngeluluh bata, luluane terus diisi pitik, anak tembeleke pitik najis lho mboten? Najis, diluluh bae terus dicitak campur tembelek terus najis kabeh campur banyu niku. Otomatis nek sing jenenge najis kecampuran banyu niku sakabehane sing kena banyu niku ya wis kena najis kabeh. Niku nek secara madzhab Syafi'i kan mboten. Mangke nek pun dadi dicitak garing terus diobong niku bata nggo gawean wis dianggap suci. Dadi umpamane nggo gawe blur misale isore ditata karo bata senajan anu batane campur tepung wis diobong nganggo geni niku wis dianggap suci. Tapi itu ora lazim iki lho maksudnya. Secara umum kita bahas lazim saja. Mulane Mbah Musonef teng mriki terus
nandangi pembahasan tentang banyu. Alat sesuci yang paling utama itu pertama banyu. Terus ngendika faqala tumuli ngendika sapa Mbah Musonef. Nah, kita ngomong ini ya. Almiyahu utawi piro-piro banyu alati kang ya juzu kang penang kang yang boleh ayat sihu tegese menjadi sah opo atat hiru bersuci biha kelawan banyu iku sabungun ana warna pitu. Air yang bisa digunakan untuk bersuci cara kitab takrib niki niku ada 7 macam. Ma'us samai siji banyu langit. Udu jadi kempot udu. Banyu langit maksudnya an-nazilu tegese banyu kang temurun minha saking sama wa huwa sing dimaksud utawi banyu langit iku al-matoru udan. Siji banyu sing kanggo bersuci niku banyu udan. Wa ma'ul bahri lan banyu segara. Ai al-milhi tegese banyu asin loro. Terus wa ma'un nahri lan banyu bengawan kali. Niki banyu bengawan. Ai al-khulwi tegese banyu sing tawar. Kali niku tawar nek mlebu ning laut asin. Siji udan loro banyu segara, nomor 3 banyu kali. Wa ma'ul bikri lan banyu sumur. Banyu sumur. Wa ma'ul aini lan banyu tuk. Tuk paham gak betul ya? Ya bisa sih wong banyu Mas Kidul ya sih paham lah. Tuk sumberan ya sih langsung kantuk niku. Banyu tuk. Wa ma'us salji lan banyu salju. Bahasa ipane niku gletser. Gletser niku nek saljune kan esi padat niku nggih, esi benda padat dan niku nek mencair dadi jenengane nek cara dadi kali niku kali gletser niku juga boleh untuk bersuci. Wa ma'ul bardi lan banyu embun. Banyu napa? Embun. Embun nika sing anggere suka-suka pada templek nang sukat bancan nika. Niku umpamane dikumpulna nanti akeh nanti sedrim utawa minimal 2 kulah niku wau niku untuk bersuci niku juga boleh. Nggih. Wis pitu apa niku wau. Wa yisbitu wa yastaminu lan ngumpulaken hadhihi sabunati ing ikilah pitu apa qaulu ka pengucap sira manazala minas sama au nabama minal ard. Secara umum secara global dikumpulkan dari 7 kuwi mau apa bae sing temurun kang langit karo sing nyumber kang bumi. Banyu sing temurun kang langit karo banyu sing nyumber kang bumi itu secara global. Ngaten ngendikane Mbah Musonef ngoten niku. Ngalah ayi sifatin kana mbuh kaya ngapa sifate. Nggih, sifate tegese temurune berupa sing kang langit itu termasuk udan, termasuk embun. Embun kan juga temurun ngoten nggih. Murun dan nek sing kang jero bumi ya anak kalane sumur juga kang jero bumi, tuk ya kang jero bumi, engko dadi kali juga kang tuk ya padha bae metune nek diurutne ya kang bumi. Intine secara global niku sing temurun kang langit karo sing metu kang bumi. Mbok sifate kaya napa? Min aslil khalqati saking asale kedadean. Terus tumal miyahu tumuli utawi banyu iku tangkosimu kabagi. Ala arba'ati aksa mining atase 4 bagian. Terus seniki secara napa pembagian malih. Nek niki wau secara jenise utawa jenenge banyu. Seniki dibagi malih. Ahaduha utawi patang bagian yang pertama iku tahirun banyu suci fi nafsihi ing dalam dirinya nang gone awak dhewe ne banyu mutahhirun tur mensucikan nuceaken liwirihi maring liyane banyu ghairu makruhin kang ora den makruhaken apa istimaluhu
nggunakaken banyu wa huwa utawi banyu niki iku al-ma'ul mutlaqi sing diarani banyu mutlak ngan qayyidin tegese saking batesan lazimin kang lazim utawa kang biasa utawa kang tetep falaya dulu mongko ora membahayakan atau tidak mempengaruhi opo al-qayyidu qayyid niku batasan al-munfik kang kapecat kama il-bikri kaya dene batasane istilah banyu sumur fi kaunihi ing dalam anane ma'ul bikri utawa banyu sumur kuwi mau mutlakon kuwi tetep biar iku mutlakon tetep diarani banyu mutlak. Pembagian yang pertama Mbah Musonef menika pengitab takrib niki nerangaken pembagian pertama air itu digolongkan menjadi air yang suci dalam dirinya, banyune itu banyu suci dan juga bisa mensucikan, istilah jadi tohir mutohir, suci dan mensucikan, dan juga ditambah sifatnya lagi tidak makruh menggunakannya. Nah ini sing diarani banyu secara mutlak. Maksudnya banyu mutlak wong ngarani kuwi ya ngarani kuwi banyu wae cocok. Contoh, jika sini gawe ember kuwi kulon masjid yang ngono kan kali, mbuh lagi budak, mbuh lagi bening, rika terapung nyinduk nang kono, gawa mengeneh sup sing nang ember, wong ngarani apa? Banyu. Iya tadi, banyu. Kuwi kan berarti mutlak, wong ngarani banyu. Terus mlayu-mlayu 10 kilo orang jetis ciduk maning, gledak maning nang kono, wong yang ngarani banyu. Lah wong kowe nek ngarani kuwi ngarani banyu ora ono embel-embel koyin niku ora ono embel ora embel-embel liyane niku jenengane mlebu golongan banyu mutlak. Lah niku diarani masuknya golongan banyu yang suci dan mensucikan dan tidak makruh menggunakannya. Nggih, niku nek wong secara umum ngarani mbuh wong apa bae ngarani weruh kuwi banyu bae ketok. Terus nggak perbandingan. Siki nggak perbandingan nek niki diarani banyu, wong ngarani banyu tok. Siki ngarani maning. Siki jenengan kayak mengenal mengguritan, golek kapal api, terus sok namarin gelas, sok disendok, golekna banyu bening, tor diutek-utek sok gula. Banyu apa tuh? Banyu. Tapi wong ora bakal ngarani kuwi banyu. Diarani wedang kopi. Kuwi berarti wong wis ora masuk golongan wis beda karo sing mau. Pada banyu suci dan tapi itu juga suci, tapi wis ora ngarani kuwi banyu mutlak. Walaupun dirinya nang jero gelas kuwi mau suci, walaupun dikumpulno sedrim sisan. Kuwi iki sing wis dikudhek kuwi iki. Maune yo banyu apik ora banyu apik wis sumet so pirang soblok misale sok naring sesoblok kuwi, nggih. Terus disoki kapal api, terus soki gula dipudhok ngoten niku, kuwi yo banyu, tapi ora ana wong perlu kuwi ngarani kuwi banyu, kuwi wedang kopi sedri. Paham nggih? Maksudnya bedana antara wong ngarani banyu secara mutlak karo wong ngarani banyu wis ana koyite. Koyite itu wis dibatesi. Kuwi miki sing nang dream sing anu karo kapal api kuwi miki wong wis ora ngarani banyu tapi wis ada batasane. Kuwi wis ora bisa lepas maning sekan wong ngarani mesti ki kopi. Cara publik ya wedang kopi. Wis dudu banyu marane. Nah kuwi bedana napa perbandingan pemahaman bahwa mau sing golongan nomor 1 diarani ma'ul mutlak banyu mutlak ya pokoknya wong ngarani banyu mbuh sumbere kan endi lah sumbere kuwi mau pitu kae mau nggih ngadangi nang isor talam pas udan deres nggih bareng isoran udan wis terang mbok digawangan dia kuwi gak apa-apa banyu terus maning kowe ngono mantan tau ana geger kena medumpring luar gumian nganti tekan diliput nang Indosiar. Ana watu mandana mletak sending terus kang kono metu banyune. Ya sementara kan ana diarani banyu watu ngono kuwi diarani iki banyu watu nang watu belah kedumpring lor mantan mriko nate ngoten. Lah terus umpamane dijuput mengono wis diwadhi ember atau diwadhi galon wong ngarani ya tetep banyu. Niku jenenge wis mutlak banyu tok. Walau tuh golongan maning misalnya langsung segara apa ya? Kok dari golongan pitu mau sing ngarep mau siji banyu dan loro segara telu apa mau urutannya Pak? Telu
kali, sumur, tuk salju, tuk salju karo embun. Ya, niku pitung golongan itu tetep nek wong ngarani secara umum kuwi diarani banyu secara mutlak. Mulane diarani nang secara kitab fikih niku maul mutlaki banyu mutlak. Mulane ora ana koyit apa-apa, tidak ada batasan apapun. Ngoten niku. Wis golongan nomor 1 pembagiane banyu. Nomor loro wasani utawi kang kaping pindho iku tahirun banyu yang suci fi nafsihi dan nanggone awak dhewene banyu. Dalam diri banyu itu sendiri suci. Mutahhirin tak dia juga bisa mensucikan li ghairihi maring liyane, tapi makruhin dan makruhaken apa istiqmaluhu menggunakan banyune. Bedane karo sing nomor 1 mau suci dalam diri banyu kuwi sendiri, terus bisa mensucikan tapi tidak dimakruhkan kuwi nomor 1. Nomor loro suci mensucikan tapi makruh menggunakannya. Kuwi banyu apa? Fil badani maksudnya menggunakan fil badani ing dalam penggunaan untuk badan, untuk tubuh, la fisaubi ora bahaya go ngubah pakaian untuk mensucikan pakaian. Itu bahayanya untuk tubuh. Dimulane sing makruhe niku nek digunakan nggo awak. Ayo niku maksudnya. Kuwi apa? Wa huwa utawi banyu sing dimaksud golongan nomor loro kuwi iku maul musammasi, al maul musammasu, banyu musammas. Banyu musammas kuwi banyu sing kenang srengenge. Tapi ana definisine. Tegese banyu musammas sing dimaksud napa? Ai al musakhkhamu tegese banyu kang den panasaken bitaksiri syamsi kelawan tilase utawa asare sinar matahari srengenge fihi ing dalam banyu wa inna ma yukrahu angin pestine guli dimekruhaken apa banyu musammas niki syar'an secara syariate iku bikotrin ana ing dalam pejajahan daerah-daerah haring sing duweni iklim panas, duwe musim panas. Berarti nang Indonesia ora masuk ki pengertian tok bae. Nggih, fi inain terus batasannya maning kriteriane maning kudu nganggo wadah muntobangin kang den cetak, nggih, wadah kang den cetak illa ina annaqdaini kejaba wadah yang terbuat dari emas dan perak li sofai jauharihima krono bersih jauhare utawa apa jenengane ya atom-atome emas karo perak ya itulah jauhare inti-intine emas dan perak emas dan perak. Terus faida baruda terus ing dalam nalikane wis adem apa banyu zalat mongko wis ilang apa al karohatu kemakruhan. Golongan yang nomor 2 niki banyu sing suci dan mensucikan tapi makruh. Ini khusus badan daerah yang beriklim panas. Banyu sing dimaksud itu banyu sing dipanasna nang dipenang srengenge dengan wadah tertentu sing terbuat dari logam tapi sing seliyane emas perak. Ngoten nggih. Misalkan dream kan besi kaya seng lah ya nggih. Dream apa pokoke liyane emas perak. Di wadah banyu nang daerah sing iklim panas berarti kene orang-orang termasuk itu disuguna nang panasan kang mulai mulai asuk tekan awan-awan niku bisa derajat suhune niku ora enang kene niku bisa meh kaya umur-umur niku. Ngoten nggih. Nah niku sing dimaksud maul musammas sing dihukumi nang Mbah Musoneh niki hukume makruh nek digunakan untuk badan karena apa? Ya otomatis siji genah panas bahaya lah. Terus mendatangkan penyakit karena nang kono kriteriane sing dimaksud niku nek sing wadahe niku nganggo logam sing berpotensi tiengen. Ayo nggih, iki berpotensi tiengen lah banyu diwadahi logam sing ana tienge taruhlah kaya dream dipenang panas tapi nang musim nang daerah iklim panas niku berbahaya karena bisa berbahaya untuk badan. Makanya niki sebagian ulama memilih untuk menghukumi makruh menggunakan banyu sing model niku. Tapi terusane temiri ada keterangan lagi waqtar lan milih sapa An-Nawawi Imam Nawawi ngadamal makruh karohati ing ora anane kemakruhan mutlakon secara mutlak.
nek Mbah Nawawi, Imam Nawawi sing sanes Imam Nawawi mboten, nggih nek wau sing kula waos niki kan Mbah Nawawi mboten sing tangkihul qaul sing hadis sing kula aturaken wau niki Imam Nawawi sing ahli fikih, Imam Nawawi anak Imam Rafi'i, nggih. Niki sing Imam Nawawi niku memilih banyu sing model loro sing kedua niki sing Pakul Musyammas niki nang Imam Nawawi dihukumi tetap ora makruh. Nah, perbedaan ngoten niku wis biasa tengene ulama sing penting anu pada dene ngalime kabeh. Terus wayukrahu aidon syadidus suhunati wal burudati. Nah, niki terus dari pendapatnya saking kitab niki, saking Mbah Musonef niki, wayukrahu lan den makruhaken ugi aidon juga aidon hale maneh cara asline apa sadidus suhunati banyu kang banget panase wal burudati lan banyu sing banget ademe nggih. Banyu nek banget panase misalkan nulis setengah umuk nika lah nggih, entah dipanasna karena nganggo geni atau setengah banget ademe misalkan banyu kang ditokna kang kulkas terus wadus kira-kira wani ora nggih. Atus juluk mau banyu metu nembe kang kulkas kang sing isor freezer kan kademen ya wong nganggo bak tok wis kang adem nggih. Dan itu juga makruh. Nggih, banget panase makruh, banget adem nggih makruh. Nah ini secara mutlak. Pun niku dua golongan pembagian banyu sing ana papat loro niki nggih. Terus wa huwa al-ma'ul musyammas nggih. Wal qismus salis. Pundri nggih, iki loro medis nggih. Loro niku dari pembagian banyu yang hubungannya karo untuk bersuci. Dalam arti bersuci niku adus atau wudu. Nek adus yang dimaksud bersuci niku kan adus sing bukan adus harian. Bangsane laut kang sawah adus sebab keringat wudu kuwe ya. Nek kuwe adus nadhofah biasa bebersih. Tapi sing dimaksud toharoh di sini adalah adus sing untuk menghilangkan hadas gede. Ibu-ibu sing tes datang bulan wis mampet niku aduse niku diarani adus sing toharoh mensucikan dari hadas besar ya kuwi haid sing bapak-bapak misalkan tes kena junub atau kena hadas yang lain. Dan nanti pembahasan hadas kecil dan hadas besar juga ada sendiri. Niki kitab niki membahas tentang alat untuk bersuci dari mekaten. Mugi-mugi manfaat pertemuan ingkang badhe dumugi setengah bulan yang ke depan insyaallah paringi panjang umur mugi-mugi saged nerasaken malih tetap tidak sarang-sarang diniati ngamos di dalam jeda waktu kita ngenteni setengah bulan yang akan datang nek ket seniki kula jenengan sami pun diniati setengah bulan maning esuk pertemuan berikutnya nanti kok yang tetap mangkat insyaallah niku sing diarani wong lagi ngenteni perkara bagus umpama ora tekan mangsane awake dhewe wis dipundhut misale niku dalam rangkane awake dhewe tetep esih dalam nilai wong lagi ngenteni kebagusan. Ngaten nggih, mudah-mudahan rutinan sing kita lampahaken ugi sedaya niku bernilai sing kados ngoten. Makaten awal akhir kata kekirangan yang ngapunten kula khirallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.